Ya udan deres. Bulan Mei tanggal 20 ya. 20 pas likur. Lah ya tanggal kur-kuran kin. Wis tanggal tuwek to, jane udan Mei ya to. Banyu sawah urung sat terus dikai udan nah kin. Terus kin amber ki jatah galenge. Ora percaya lah kowe. Ngono ape nandur percaya karo ramalan-ramalan kemarau panjang taek. Cuk. Oke. Jareku piye jareku? Kiwa tengene minggu kliwon nggih ya, jane udan rada deres. Kuwi sanggurine ya jane udan deres ngono kin eling-eling. Sembonggo patokan apa? Ramalan cuaca tai. Ora usah percaya kowe. Tahun wingi wis ngeprank wong tani. Tahun iki apa diprank neh. Kowe gak percaya karo sing jenenge cacin. Oh alah rumangsa kutek eram. Totoan 50 juta kalah kowe temenan ndlongup kowe. Lah nek kaya aku niki iso salto ya ora. Fakta. Bola-balik sing dienggo lakon pokoknya solikin. Ndek biyen ditawani 2 hektar 30 juta rawani. Tomana nggugu aku, nggugu apa jariku kaya wis kaya kok ya. Kin solikin. Uteke diopeni to kin sing cerdas ngono lho. Yakin. Dicek gak percaya, nek iki udan deres kin. Bulan Mei kin tanggal kur-kuran ya to. Jane udan deres, parine ya panggah panen ya to. Oh, alah rumangsaku. Lah nek kowe gak sida nandur niki, sing getun sapa? Temenan ndang nandur bareng aku ayo wis main jebrot parinem. Yakin. Nek wong panen jere panen. Ora kaya kae, ra kaya kae lah, tapi kowe iki dikandani ngel ngono lho. Mulane dikandani wong bengang iki dipercaya ya to. Ora percaya karo aku, pe percaya karo sapa? Ape percaya karo tembung jare sing wonge wis mati. Lah nek aku kan karone dhewe urip to kin ora mbok percaya maksud piye ya? Percaya karo sing wis mati, percaya karo sing gak enek, percaya karo cerita. Lah cerita ku sing ngarang sapa? Aku ya iso cerita kin, aku ya iso ngarang cerita kin. Lah sing gawe hak paten iki kan ya negeri Konoha kin. Lah negeri Konoha kuwi pengen jajah awake dhewe kan ngono. Ya ta, awake dhewe kuwi bodoh asine, dijajah kono percaya, terus dijajah kin ngono ki. Lah nek gak percaya karo aku silahkan. Lah nek percaya karo kono monggo. Ya ta, kowe tak kandhane wong pribumi, dikandhane wong bengang, dikandhane wong sing wis berusaha menyatu karo alam, wis berusaha bersahabat dengan alam. Tolong kin yo. Energi dari alam itu melalui tubuh kita mesti kondokin peling mungkin alam ki jawane ngomong karo awake dhewe, cuman awake dhewe kadang kala ora gatekno ya to. Ora mung kono tok sing iso gawe sejarah. Ora wong kono tok sing iso ngarani bener elek ya to. Kabeh wong saiki iso ngarani padha duwe akun dhewe-dhewe ya to. Tergantung. Yen iki nenek omongan sing bener ibaratnya wong sing ngerti sejarah kuwi kudu dihabisi kin, kudu dicolek ya to. Wes mesti kuwi di dunia ini yang terbaik itu selalu dikorbankan. Deloklah kisah nabi-nabi, kisah wali-wali, yang terbaik selalu dikorbankan. Ya toh. Wes mesti. Zamane saiki
golek korbannya tetep sing apik, yang terbaik ya toh. Sing dikorbano, singgo korban iki tetep sapi sing apik kin, sapi sing lemu. Ora mungkin sapi elek, sapi kuru, sapi kering singgo korban, ndak mungkin. Di dunia ini siapapun apapun yang terbaik selalu ingin dikorbankan. Titeni omonganku kin yo. Ya toh. Sing elek iki malah diumbar sak paran-paran. Mulane ibaratnya saiki nang donya nek wong apik siji mesti dimusuhi, mesti diilangi. Ora mungkin dibolo akeh. Tapi sekali wong ki kok jahat, bolone mesti akeh kan ngono. Kok kin trotoar meh peres kin, banyune agung, banjir udan kene deres kin. Wis saking deres iki. Banyu koratan ki wis meh peres karo trotoar. Iki tondo-tondone udane deres tenan kin. Percaya monggo, ora percaya monggo, entrah yo. Sing ora percaya paling goblok. Goblok tapi diarani goblok ora gelem. Ya toh, kowe duwe klambi dhewe tapi nganggo klambine wong liya. Kowe duwe bojo dhewe nganggo bojone wong liya, ora gelem nganggo bojone dhewe. Halo.